belajar nyinden menawi kula enten klentu-klentune kula nyuwun pangapunten nggih Bapak. Ampun didukani nggih Bapak. Ora. Mas Raditya nggih. Nyuwun mangesunipun Bapak Klenteng. Oh iya. Suwi mboten kepanggih jenengan. Iya, apa to? Tahu kepethuk ta? Ora. Lho, Tahu ta, Tro? Bali. Tahu ta, Tro? Bola Bali kerep. Nggih. Iki nyapa to? Iki nyapa? Tak ngerti mon enak to. Ngene ta sawang ae. Keri dhewe kok ngentut kok. lah nyang apa nyapa? Wong niken ki omongan karo dalang kok kowe goleki ada wedak. Kan nyelo-nyelo lho iki. Ora kok nyelo-nyelo wong kenalan ki biasa iki menak. Lho, kok nganggo ngene. Kudune ora mundur. Kudune ya aja mundur wong aku ini. Lah piye nek kenalan? Ya kudune maju to. Contoh. Pripun Pak Dalang kabaripun? Lak sami